Iya. Aku Kang Sarto anakku Limbuk ngaturake apa ta wigatine awake dhewe sak kanca tinimbalan marak sowan ana ing bengi iki. Oh ngono. Iya. Ning luwih dhisik ndak kira ana ing adicara Kang Sarto swasana bengi iki. Iya. Ora ana tembung kang runtut, ora ana basa kang patut. Iya. Kejaba mung ucapan Kang Sarto ungkapan puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, Hyang Widiwasa. Oh ngono. Kang mus paring malimbar ya kuwi keberkahan, wujude kenikmatan. Iya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya. Mokal tanpa nikmating pangeran aku Kang Sarto anakku Limbuk bisa manunggal Kang Sarto tetunggalan ana ing adicara Kang Sarto swasana ing bengi iki. Oh ngono ya Mak. Iya. Alhamdulillah kasembadan sowan mrene. Iya Nduk. Iya. Banjur iki dalam rangkaian adicara apa kok ndadak nganggo gelar-gelir gantung gong ngadani adicara wayangan. Iki acarane apa, Mak? Ngene, Nduk, piye? Iki acarane tidak lain dan tidak bukan, iya. Ya kuwi tasyakuran pernikahan. Oh, dedaupan utawa tembunge Jawa palakrama. Heeh. Banjur sing dipalakramake sapa, Mak? Ya kuwi temanten putri. Heeh, temanten putri, heeh. Keparingan asma Mbak Nela Fauziatin. Wo ngono. Heeh. Melawan udah kaya tinju. Temanten kakung nuli nggih menika Kang Mas kula, Kang Mas Rendi Prasetyo. Wo ngono. Mbak Nela Fauziatin, heeh. Kuwi putrane Bapak Haji Suyitno. Ingkang sarta Ibu Hajah Siti Maimunah. Wo ngono. Iya. Ingkang pidalem ana ing kene ya kuwi Dusun Juwara, Desa Karangreja, Kecamatan Gabus, Kadipaten Grobogan, Provinsi Jawa Tengah. Iya. Dene Kang Masku, Kang Mas Rendi Prasetyo, kuwi putrane Bapak Harsono. Iya. Ingkang sarta Ibu Suryati almarhum. Oh ngono. Saka desa Kliris, Kecamatan Bojo, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah. Oh iya, ngono. Iki dadi adicarane ya kuwi tasyakuran pernikahan, Duk. Wah iya. Akad nikah wis kagelar. Iya. Ana ing dina Jumat pagi. Ya. Ya kuwi tanggal 4 wulan Oktober 2024 wingi. Ngono. Ternyatane wong kuwi yen wis wani rabi, wong kuwi yen wis wani omah-omah, tegese wis mandireng pribadi, ora njagakake karo wong tuwa. Ngono. Kuwi wis kasembadan dilakoni karo Mbak Yukuneila, ya karo ya wi Kang Mas Rendi Prasetyo. Ternyatane manten putri, Nduk. Piye? Mantene putri iki ngasta ana ing Kementerian Koordinator Pemberdayaan Manusia dan Kebudayaan Republik Indonesia. Oh, Mbak Nela. Ewadene manten kakung Mas Rendi ya. Kuwi uga ngasta ana ing Kejaksaan Negeri Kabupaten Kendal, Jawa Tengah. Wo iya, kabeh sumbut, kabeh wis dadi priyayi-priyayi sing sukses. Ayo ngono kuwi nok. Lah iya, luar biasa. Heeh, iso sowan mrene njembarke srawung, ngraketke tali paseduluran. Ternyatane heeh, sok ibul kajat anggone kepareng rawuh. Iya. Ana ing gubuke awake dhewe sak kanca dinuta. Iya, kon ngestreni
paring panglipur para undangan kang sarta sutresna budaya khususnya pecinta wayang kulit ana ing bengi iki. Iya, njembarke srawung ngraketke tali paseduluran kang sarta silaturahmi. Tembunge agama ngandharake nok piye? Sok sapa menungso sing gelem jembarke srawung silaturahmi tali paseduluran sayekti karo Gusti Allah bakal dijembarke uga rejekine kang sarta didawake umure. Allahumma amin. Pancen sing disuwun kaya mangkono. Iya, Ternyatane wiwit sore awake dhewe sak kanca, iya, karo keluarga besar pinanganten, iya, wis ditampa sak putuwe. Ngono. Suguh gupuh lungguh aruh datan nguciwani. Ora nguciwani, tidak mengecewakan. Lah iya, wis kaya-kaya dianggep kaya sedulure dhewe, keluargane dhewe. Iya, luar biasa. Sokibul Kajat sing maring dawuh karo awake dhewe sak kanca gone ngebel kang sarta rawuh ana ing gubuke awake dhewe ora usah pitung dawa-dawa. Iya, wis ora usah dadak pitung rega macem-macem, pokoke kenek didum sak kanca awake dhewe budal no. Oh iya, sing penting-penting iki kanca-kanca sound system tera panggung kecukupan kabeh. Ha iya, nek dalange no gampang. Iya. Sing penting kanca-kanca kecukupan, kanca-kanca pengerawit sound system sinden kabeh kuwi kecukupan. Dalange nak nggur turahane to, Nduk. Oh iya. Turahane bisa roh. Oh iya. Iya, Nah iya. Iya, ngestoke dawuh. Sing baku seduluran. Wah iya, Iya ngestokake dawuh. Ternyatane yen ora kleru awake dhewe wis nate no. Wis nate ya kuwi sowan ana ing kecamatan Gabus kene. Oh ngono. Yen ora kleru kae ya adicarane pernikahan yen ora kleru. Lah iya, ewadene awake dhewe ditresnani karo para warga masyarakat ing Kukuban. Kecamatan Gabus saengga awake dhewe sak kanca pinercaya ketiban sampur kinen paring panglipur maneh. Alhamdulillah tambah sedulur otomatis tambah rejeki. Iya, ngono ya Mam. Iya ngestokke dawuh. Ternyatane apa meneh ana ing Kukuban grobokan. Wah iya, wayang kuwi anggone ditresnani penikmat wayang, kuwi maneka warna no. Oh ngono. Penikmat wayang kuwi siji daerah, wis siji selirane. Iya, grobokan karo Nganjuk wis siji. Oh, suasanane wis dhewe. Selirane ya wis dhewe. Karo Kediri meneh ya wis dhewe, karo Tulungagung apa meneh. Lah iya, awake dhewe dadi pelaku seni sak bisa-bisa. Ya kuwi ibarate wong dodol iso ngedoli. Lah iya, ya sak bisa-bisa. Mergo awake dhewe ngrumangsani dalang isih junior, dalang isih tahap belajar. Mula isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane. Awake dhewe nampa kapercayan kuwi wis mujudake ya kuwi apresiasi kang sarta penghormatan sing luar biasa. Alhamdulillah. Lah iya, aku ki jan luar biasa seneng, aku ki ya seneng ya sedih nek ana ing acara pernikahan. Lah iya, kok seneng kok sedih ya senenge iki nampa tanggapan entuk rejeki nampa kapercayan kuwi seneng nek kon ngisi ning adicara temantenan. Lah iya, nek sedhiye aku angger apa kuwi wayangan kok ning acara pernikahan aku ora iso tutur apa-apa, aku ora iso paring sembur apa-apa mergo aku ngrumangsani ya isih durung rabi. Ngono lho. Oh ngono. Arep menehi tutur ketawur tiwas puspra tanpa guna. Lah iya, iya ya Mak. Iya. Ning aku tau entuk nyecep ilmu rakitang setitik no. Oh ngono. Ilmu kuwi mau saka guruku tak gondeli nganti saiki, tak cakne besok nek aku wis rabi. Ngono. Ilmu apa kuwi? Nyuwun sewu rada keri ning kuping. Ning ki ilmu. Iya.
Nyuwun sewu Mas Randy karo Mbak Neila. Anggone wong kok wis omah-omah nyuwun sewu ngibadah kumpul antarane bojo lanang karo bojo wedok ki ya kudu diilmoni lho. Oh ngono. Ana ilmune, ana siriane. Tuladane piye, Mak? Nyuwun sewu kumpul lanang karo wedok. Kok kumpule ora ning omah, kumpule ibarate ning sengkan, ning paran. Kuwi iso nek duwe anak dadi anak sing ora duwe isin, anak sing ngluyur terus ora tau ulih-ulian. Dadi anak sing ora tau saba omah. Oh, kuwi nek anggone kumpul, anggone nyun sewu gawe anak ning sengkan ning paran ora ning omah. Terus nyun sewu rada pedes neh. Kok anggone kumpul wong lanang karo wong wedok dalam rangka ya kuwi ngibadah anggone nyetak putra. Kok udo mblejet. Iki sok nek duwe anak dadi anak sing ra duwe isin. Oh, ngono. Lho, ngose ana sing debat. Sing debat, upamane sing nyiter ngomong. Sing nyiter ngomong, nek ra udo ora marem. Piye ngono? Lho, kena disiasati, kena diseranani. Siasatane piye? Siasatane upamane manten lanang kuwi ya udo mlecet ora apa-apa ning upamane nggo blangkon upamane. Kuwi wis kena nggo gugurne kewajiban. Oh, iya, manten wedok ya udo ora apa-apa ning kaos kakian sisih ngono. Upamane. Lah iya. Iya. Kuwi dadi wis gugur kewajibane. Kok yo enak lah ya. Luar biasa. Iya. Wah iki ya. Iya, iki sok yo nyetak putra. Wah iki jan. Penontone, wah ki lho bancine teko. Ha iya. Luar biasa. Alhamdulillah. Ya paring dedonga intine awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata sowan rene ora iso paring tutur apa-apa, ora iso paring sembur apa-apa. Sing baku ndongake. Ndongake tumrap pinanganten kekarone kang wis kasembadan jinatu krama. Lah iya. Iya, sedulure awake dhewe Kang Mas Randy, Kang sarta Mbak Neila, anggone menempuh bahtera rumah tangga, dadya keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, fidini khatal akhirah. Allahumma amin. Satemah bisa mujuti baiti janati rumahku adalah surgaku, satemah pinaringan golek kencana ingkang bisa tata jalma wujude putra. Allahumma amin. Putrane yen lanang soleh yen wedok solehah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah sesembahanmu limpahlah dalu panglimah wetu kanggo brasa
Pagelaran ana ing bengi iki iya uga disiarkan langsung lumantar channel YouTube channel YouTube awake dhewe ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media ngono dadi iki sing kepareng memonitor kepareng mirsani Kang Sarto midhangetake ora mung para sutresna budaya ingkang mapan ana ing lokasi nanging iki uga dipirsani seluruh sutresna budaya khususnya pecinta wayang kulit ana ing saindenging bawana. Oh ngono ya Mak. Uga jurung pandonga kanggo temanten kekarone. Iya. Ana unen-unen jare dongane wong 40 kuwi babak timbang karo dongane wali siji. Lah iya. Gandeng sing rawuh pirang-pirang urung sing ndongake lumantar live streaming. Lah iya. Kuwi dongane wali pira sing ndongake pinanganten kekarone. Alhamdulillah kebak barokah bengi iki. Iya. Di live streaming. Perkembangan zaman awake dhewe kudu selalu mengikuti senadyan kabeh kuwi ana sisi positife, ana sisi negatife. Oh ngono. Sisi positife awake dhewe wayangan di live streaming kuwi iso wong adoh iso melu mirsani. Lah iya, sisi negatife ya ora negatif jane. Ning ya tantangan kanggo seniman. Lah iya, yen bengi di live streaming kuwi wong akeh sing do mirsani. Lah iya, mula awake dhewe kudu tetep berkarya sak mampune, sak gadu ing nalar sakadaring lampah. Lah iya, karben piye ora mboseni, karben piye ora juwarei. Wo ngono ya Mak. Iya, nek jaman biyen ngono wayangan jaman biyen, jaman mbah-mbah biyen, urung ana live streaming. Lah iya, umpamane wayangan bladek 3 dina, lakone kok babat Wonomarto terus, kuwi no problem tidak masalah. Iya, Nenek jaman saiki, lah iya, kuwi wis ana YouTube, wis ana TikTok dan lain sebagainya. Kuwi dalang seniman liyane kudu iso memutar otak. Wo ngono ya Mak. Piye carane ben bisa terus tetep eksis, piye terus anggone tetep berkibar Kang Sarto, anggone ngabdi, anggone babakan kabudayan. Oh ngono. Iya luar biasa. Bengi iki wis dipaket lakone karo sing kagungan damel. Nyuwune wisanggeni no. Mengko rabine. Wisanggeni lahir nganti rabi wisanggeni krama. Ha iya,
sak bisa-bisa ya Mak. Wong mangan wae nganggo kecer iya ngestokke dawuh. Iki uga awake dhewe nampa dawuh anggone paring lipur ana ing kene, ana ing adicara bengi iki. Ya kepara awake dhewe sowan mrene ora ijen, ning uga nganti para kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi Kang Masku Mas Yuda. Oh, Cak Yuda, Kang Sarto iki ana Mbak Manohara. Iya, ditanjake, Nduk. Arep ben ikut andil ngregengke Kang Sarto nggayengke suasana ing bengi iki. Monggo Mas Yuda minggah wonten ing sasana budaya, minggah wonten ing pepanggungan manunggal Kang Sarto tetunggalan kalian kanca-kanca Astabrata. Iya. Apa sepote aja diplereki. Lah ya, rong rambahan. Iya. Monggo menghibur warga masyarakat ingkang rawuh wonten ing dalu sak mangke. Aja diplereki dados.